kita lagi nih. Nah wis metu wae yo. Jadi kabeh tekanane sakmono wae bolo. Assalamualaikum bolo-bolo gebut alias BBG. Oke, iki aku ketekan paket ki bolo. Oke, iki alat nggo BBG maneh. Apa isine? Kita unboxing. Oke. Iki tak buka sih mau. Tak buka terus iki TPMS yo. Nggo tujuane arep tak nggo indikator tekanan gas ya. Jadi sebenarnya iki nggo indikator tekanan ban. Nah, kok ngene wujude. Nah, iki arep tak nggo indikator tekanan gas. Oke, iki sini koyo ngene. Surat cinta. Buku kitab. Terus ono sensor iki. Iki sensor nggo ban yo. Ban ngarep, ban buri yo. Iki ban ngarep kiwa, iki ban ngarep tengen, ban buri kiwa, ban buri tengen. Oke. Lah iki ono alate koyo ngene bolo. Nah, sono sensor opo kok sensor? Panel solar yo. Panel surya. Nggo ngecas koyo ngono. Iki nyalane kok ngene. Nah, koyo kuwi wujude. Tuh lho kok neng kamera lucu. Nah, kok ngono. Iki nggo ban papat. Lah iki sing ban apa? Sing telu arep tak pasang ning ban. Nah, sing siji ning gas. Ngono dadi korban ke siji wis. Penting yo apa pentinge gas sik wis. Nggo tujuane nggo apa indikator tekanan gas yo. Isih piro. Iki alate apa isine kok ngene. Iki sensor-sensore. Modelane kok ngene sensore. Nah, oke. Terus untuk kabel USB iki nggo ngecas. Terus ono kunci murmur yo. Karo perkate mungkin. Terus batu bolo. Nah, batu cadangan. Jadi iki ngono batune jerone. Bolo. Nah, iki iso dibuka bolo. Ketika kunci nggo buka ceritan koyo kuwe. Aduh. Motor lewat bolo. Nah, iki digawe kunci kok ngene, nggo buka bolo. Buka kok iki. Nah, rada alot. Wis anyar soalnya sik perawan. Rada alot. Nah, isine kok ngene iki. Kita tinggal misal batu nentek tinggal diganti nganggo batu iki yo. Kode batune mbuh piro nggih. Nganggone kode batu CR 1632 gitu ya. Mbuh 1532 yo iki. Kok ora jelas. Kode batune ora jelas. CR 1532 apa 1632 yo. Nah, ora jelas sih tulisannya. Coba tak delok nang kene cek. Tak copot CRO 1632 bolo. Oke, bener 1632. Oke, jadi iki tak pasang neh. Engko di kuwi iki aja nganti kewalek-walek tutupe iki soalnya tutupe iki ono kodene dhewe-dhewe yo. Jadi iki nggo ban buri sebelah kanan iki RR. Kudu musuhe Dragon Ball RR iki. RG apa rir apa wis pokoke roda belakang wis pokoke yo. Iki nguturi cara setting TPMS yo ning mobil iki carane ngene bolo. Iki diumpak kene sik. Nah. Kok ramu pana iki nyala ngene. Lah iki nek arep reset iki dipencet kanan kiri iki tombol. Nah, iki tombol kanan kiri iki dipencet bareng. Ini yo. Nah, rodok suwi. Oh, sik bolo. Pecete rodok angel iki soalnya. Kudu bareng lurune pencet bareng ngene. Truk. Nah. Iki wis metu. Monggo iki sing dienggo Berarti kiri dhisik bolo. Waduh iki sing gawe wong Yahudi iki.
Jadi nyetingnya saka kiri sik. Nah iki dicopot sik iki pantile bola. Iki tutup pantile copot sik. Kok ngene. Tulak kok angel. Nah, sekarang gojek dhewean iki dik kono wis diwehi mure kula. Iki mure ndi iki mure iki dipasangke mrene Bu. Nah, pasangke ning nggon cover copot sik bae yo. Cover tak copot sik bae bolong. Cover nah, iki ketok asline ra kok ya. Nah, iki dipasang ning kene. Pokok dipasang ke kabeh yo, ikine bolong. Nah, pasang ke kabeh. Iki pen apa FR berarti yo. Nah, kiri yo, iki yo ngene. FR. FL neng. FL yo, go kiri. Nah, iki bolong. FL yo. Pasang ke mrene. Nah. Iki bolong, gojeke bolong kok iki bolong. Nah, sekarang dhewean njaluk tulung bolonde iki yo. Nah, iki dikencenge bolong. Nah, metu. Nah, oke. Berarti sing sebelah kono yo. Iki sing sebelah kene engko dikencengi koyo ngene. Kuwi. Nah, terus sak teruse koyo ngono. Iki kan gari dikon ning sebelah iki yo. Sebelah kono ngendi? Sing kanan berarti. Kuwi. Kuwi pokoke dilakoni kabeh terus langko sing terakhir kuwi sing RR kae tak pasangke ning mburi bola. Tak pasang ning kene iki. Nah, iki nggo ban mburi sebelah kanan, tak pasang ning nggon tabung gas. Jadi engko iso ngerti apa nek entek apa priye ya kuwi yo. Settingan tekanane engko ketok ning kene. Nek entek engko muni de. Titit ngono kuwi yo. Oke, bola iki mau wis kabeh yo, tinggal iki sing terakhir kene bola. Nah, jejer lagi kene. Nah, wis metu wae yo. Jadi kabeh tekanane sakmono wae bola. Yo. Kuali iki donge sing RL. Wah, ya sembulah. Pokoke tekanane wis ketok yo. Tekanane spirone. Ngono kuwi. Tekanane sik rada gede iki. Oke bola ya mungkin cukup sekian ya untuk video kali ini. Go gampang lanjut nggo tes-tesan iki. Dites aja apa iki berfungsi maksimal ora alate. Fungsi dengan baik yo berarti recommended nek misal ora ya wis anggap aja jajanan lagi lah ya. Oke, matur nuwun bola-bola. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.